Halo Lur, balik maneh nang YouTube Mak Minten. Dina iki Mak Minten duwe telur rambak arep masak walangan. Walangan ki panganan saka ndi ya? Belum tak komeno. Inggo cuman 2 bahan, telur rambak karo tepung terigu. Wis ya dionceki, diirisi, dipotong dawa-dawa. Wis ayo aja kesuwen nang masak. Tepungnya dicemplungne nganggo uyah saithik, nganggo gula saithik, nganggo vanili saithik ben wangi. Tambahi banyu sacukupe ya. Dileni ngantek rata nganti kelecing nganti rata. Wis Lur, iki wayahe goreng. Iki lho Lur, masakane make dina ki mau walangan Madiun. Wis Lur, ngikutono videone make. Selanjute matur nuwun.